Suhu para tamu kagum Iwa Putri ingkang sinupu saking pakurmatan. Para sepuh bini sepuh ingkang tansah mono ing pamawas lebda ing pitutur. Monggo panjenengan katuran lenggah binarak wonten ing sasana ingkang sampun sumaju. Mliginipun wonten ing dalemipun Bapak Jarno Ibu Sri Fakiroh minangka hamba gati utawi sewulajat ing dalu kalodhangan punika. Awit panjenengan menika tepi-tepi saking dusun Masin Kecamatan Warongasem. Monggo katuran pinarak sedaya kemawon saderengipun panggih pinanganten enggal kawiwitan. Wit sampun tabuh nedahaken jam 8 tabuh langkung sedasa menit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain abba ba'du. Nugraha sih wilasaning Gusti ingkang tansah kajiwa kasarira wonten ing ngarsanipun panjenengan sedaya lan kula waradin saged dumadi. Dumateng mayinipun para sepuh bini sepuh, para pepunten ingkang setuhu kinabekten, para alim para ulama ingkang tansah rinten kalawan dalu sumandhing kitab suci minangka wahyuning Ilahi ingkang tansah kula tenggo fatwa saha sabda temenipun. Para pangemban pangete praja satria negari minangka dados pandhap pandhawe kawula dasih ingkang tansah luhuring budi. Ugi para lenggah kagum Sumawana putri ingkang setuhu kinabekten. Minangka para ngatur semoga raos puja puji syukur wonten ing ngarsanipun Gusti ingkang karya jagat. Gusti ingkang murbeng dumadi satemah kula lan panjenengan sedaya saged hangempal wonten dalemipun Bapak Jarno Ibu Sri Fakiroh wonten ing Dukuh Kebaran Desa Pesaren RT sekawan RW sekawan Warongasem Kabupaten Batang kanthi wilujeng tanpa setunggal pambangan punapa. Sholawat salam kita sah kunjuk wonten junjungan kita Nabi Ageng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kang tansah kita antu-antu sapanipun pinjang ing gabul akhir amin ya rabbal alamin. Lumeber mliginipun waraga ageng Bapak Jarno Ibu Sri Fakiroh ing dalu menika nggih dinten Minggu Surya kaping 22 Maret warsa 2024 Anggragit Sekar Cempaka Mulya Yulia Oktaviani ingkang sampun katepelen Bagus Muhammad Rifan Ulum Atmojo kagungipun saking Bapak Suparto Ibu Gunaendah.
Mugi pinanten kali menika mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal pinaringan momongan ingkang soleh dalah soleh amin ya rabbal alamin. Para lenggah kakung Sumawana putri ingkang tansah bagya mulya mliginipun keluarga ageng Bapak Suparto Ibu Kunaedah niki saking Masin Warongasem ingkang nembe kemawon rawuh. Monggo saderengipun panggih pinanganten menika dipun sekseni sesarengan ndherekaken lampah tata rakiting acara panggih. Monggo kita maos bacaan basmalah sesarengan. Mugi kanthi waosan basmalah sesarengan pangajepipun adicara wit purwa madya wasana pinaringan gancar tanpa setunggal pambengan punapa. Monggo Bapak Ibu sedaya kadharaken maos bacaan basmalah sesarengan utawi bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Ngajeng sedaya ingkang uga kalih niki pijining risang pinanganten kekalih Kusumanayu Yulia Oktaviani kegandengan asta utawi sesarengan kalian Mas Ulum utawi Den Bagus Muhammad Rifan Ulum. Katur niki Sang Suba Panggala kadang kula Didi Pramasta kepareng saged hampratejaken lampah sumangga. Wis dumugi wahyane mangsa kala dumawe kodrat saking pangosing Gusti ingkang murbeng dewadi. Nalika sakmono ana titah Gusti ingkang kasifat jalu dharepi wanita ingkang sumedya hadapi alami kadesan nganje alami madu ilo jering para ginau ingkang jahat pinuti-nuti sarta hangluri laksita harja nuladiti endahing budaya luhur. Binarung swaraning pradonga munyo hangrangin ana bandha arupa ngabar bagi sasana pawibahan Mulya kawuryan ana tejo awowo Prabu. Tejane blanten kekalih kang gandengan asta wit panti busana utawi panti kang sampun sumadyo tumuju wonten ing sasana panggih pinanganten utawi sasana negara. Sampating busana ingkang ngemba busana pati abyor pompyor bating lebyar bating clorot katempo ing pandhap gerung ingkang kegrigati lamun to sinedra kadya kilat asesir kumenyar mawa Prabowo kentar-kentar winara Gandawida sumirat hamba Bartejo Moyo saya dawe saya cetha saya jaket saya aglela. Sekedap Mas, nggih sebentar. Niki tasik panggih pinanganten Kusmaringayu Yuli kalian Den Bagus Ulum enggal kawiwitan.
saksana kumlawi astoni pinandan kakung saha pinangaten putri sampun hambala gantal kawinastan gedang kasih gedang kecer pinandan putri menika sembah bekti kelene garwa kanthi dijubi triya kepinasidi ganti-ganti bakti pringgeraki purna dinira niki pinandan putri hamiji samparanipun king garwa pinandan putri nggih hamarapiki antiga ingkang jinaget ing Bogor Kejodho sakala kanang antiga tinampak ing padha pecah paprol sadalika pramila daya-daya penganten putri sarwi hamiji samparanipun king garwa mliginipun samparan ingkang sisih dagan kanthi pangajab hangit salis luring Sukerto tulus mulya manggih raharja widodha kalis dening sami kala pinandan putri kaju menengaken jejer sumandengipun kaliyan king garwa kang winastan Laksita Jara junjung derajat junjung derajatipun pinanganten nedahaken bilih pinanganten sesarengan anggenipun bebrayan boten wonten ingkang langkung dhuwur utawi boten wonten ingkang langkung andhap kekalipun tansah gegandhengan asta sak lami-laminu ugi wonten mengkuwer dipilih kekalipun sampun siap syoga anglamai bebrayan enggal mliginipun glebyur lelumban sesarengan wonten ing duka kebaran desa Pesaren RT Segawan RW Segawan karo Kasem Kabupaten Batang purna anggenipun junjung derajatipun panjenenganipun king bapa Jarna menika wonten ing ngajengipun Dosaripit ewondene Ibu Sri Fakirah menika wonten ing sakwingipun Dosaripit kanthi pinayungan wani marang bebener wedi marang sedaya kanista panjenenganipun Jarna menika saged tinuntun wonten ing papan wisudatomo ugi dipun sengkuyung ing ngarsa Sung Tuladha ing Padya Bangun Karso Deduri Handayati ing ngarsa Sung Tuladha ing ajengipun kedah paring tuladha paring conto kagem larenipun sakloron ing Padya Bangun Karso ing tengahipun Tandesa Jewurung Deduri Handayati bilih wonten perkawis wonten permasalahan wonten ing bebrayan punika panjenenganipun Bapa Jarna menika saged pinaringan tutur pinaringan uwur pinaringan sembur kagem larenipun sakloron lenggahipun sawetawis panjenenganipun Bapa Jarna nedahaken kawiwitan Laksita Jara bobot timbang nanten kalih menika Yuli kalenten bagus urung menika dipun pangku dening Bapa Jarna saha Ibu Sri Fakira menika nyuwun pirsa kaliyan king bapak Pakne apa bole piye Pakne abot sendi Pakne anake dhewe ponek mantu wala dalah bune anake dhewe karo anake mantu menika aja dibeda-bedakno bune aja gamban singgilan gamban silakan kuning dipun rengko dados putra lan putrinipun piyambak ngaten Pak niki iya Pundi saniki sing sanana kuning tak tandur sagoron larenipun ingkang kinasih ugi dados bojo lan dados jodoh salapi-lapi Pundi lirik kadya pipilan pituna puniki
dados bojo lan dados jodoh ing akhirat sapake. Amin punika. Inggih Pakne, amin ya rabbal alamin ya Pakne. Nggih, sampun cekap lajeng menika mapak dipun papak pisanipun dipun aturi pinarak sawetawis. Monggo panjenenganipun Bapak Suparto, Ibu Godaida minangka besan saking masin warung asem katuran sawetawis pinarak ganti mardu mardika. Mugi panjenengan kersa kanthi bombong bingaing manah pinarak wonten ing papan balagan ingkang sampun sumadya Bapak Suparto, Ibu Godaida. Pejabat karena ubi rampe dari kacar kejar pejabat. Ubi rampe ingkang dipun cawisaken dening Ibu Pangrangga Bisana. Meninggih kacar kujur kacar kujur kacar kujur. Kacar kujur menika kaisen-isine negara. Wiwit saking kacang kawak, teli kawak, was jadi arta receh. Soho ingkang pukajan niki abon-abon. Arta reca ateges kamirahan rejeki. Wes jene ateges kamirahan dipakan. Kacang kawak deli kawak ateges lestantun anggenipun bangun obah-obah balewismu. Empun-empun ateges kebagas warasan kawilujengan karaharjan tindakan dan kekalih anggenipun abangun balewismu. Nggih disuntak Mas Ulung disuntak ngantos telas. Bapak Ibu yang kami hormati, ketika ditelaskan ke bahasa Indonesia, kacar kucur mempunyai filosofi yang sangat mendalam dalam rumah tangga. Kacar kucur berarti pengantin pria atau laki-laki wajib secara lahir dan batin menafkahi seorang istrinya. Tidak boleh bermalas-malasan dalam mencari nafkah, karena sejatinya Mas Ulum sekarang tidak sendirian lagi. Mas Ulum sudah punya seorang istri, pasangan hidup yang harus dikasih nafkah lahir maupun batin. Kebo Gunakaya menika dipun sungsungaken katur panjenenganipun Bapak Jarno Ibu Sri Fakirah. Mengko dipilih sinasa pinanganten kalih menika sampun bangkit mandiring pribadi. Pinanganten kalih menika tasih nyuwun nyadong pangayoman kalian sesepuh aji sepuh wonten ladan punika. Jahar klimah jahar walimah, jahar klimah utawi jahar walimah nedahaken pilih Mas Ulum kalian Mbak Yuni menika saged manunggal lahir tumusik ing batos, saged manunggal cipta rasa karsanipun sak lami-lamina. Bebasan urip menika cakra manggilingan, gesang kados dene cakra manggilingan. Hidup seperti roda yang berputar, kadang wonten ing inggil, kadang wonten ing ngandhap. Pangajabipun bilih sak mangke wonten ing gesang. Mas Ulum menika wonten ing ngandhap utawi wonten pacoban ingkang ageng. Mbak Yuni menika kedah paring panyengkuyung setya tuhu dhateng garwa.
ingkang pungkasan inggih kirang jangkep kirang pantes anggenipun sampun dahar ning Daragojo. Ngunjuk tirta menika minum utawi kujuk. Tirta menika banyu, wening menika banyu kang jernih, boten wonten sigegipun. Tegesipun bilih sak mangke wonten perkawis ingkang kirang trep wonten betiking rumah tangga. Mas Ulung kalian Mbak Yuli menika saged pirembagan sesarengan. Lan ingkang kalih bebasan kados rezekinipun kados dene banyu mili. Rezekinipun banyu mili boten wonten sigegipun. Para werda muda kang minulya, sagung para tamu kakung saha putri ingkang tansah kinurmatan, sekedhap malih Mas Ulum kaliyan Mbak Yuni menika badhe nyuwun tambahing pangestu utawi badhe nyuwun doa restu katur dhateng noninggih Bapak saha ibunipun. Dipun wiwiti niki nyuwun tambah pangestu kaliyan Bapak Jarno Ibu Sri Fakiroh Rumiyin. Ning saderengipun nyuwun tambah pangestu monggo Sang Suba Magala saged lolos dungipun saha canelonipun ugi saged dipun copot rumiyin. Wis duduk kadya konjem ing Pancala anjenine pinanggenden kekalih. Badhe nyuwun tambahan pangestu kaliyan Bapak saha ibunipun. Ibu kula nyuwun pangapunten awit sedaya kelepatan ingkang sampun lumampah Ibu. Yuli menika tasik sinau babagan rumah tangga samangke. Mugi Ibu saged paring panjurung pandonga kagem kula kaliyan Kang Mas Ulung. Mugi Ibu paring idi pangestunipun. Nger mantuku Bapak Jarno kaliyan Ibu Sri Fakiroh menika titip Mbak Yuli Yoger dadi priya kang sejati, dadi priya sing bisa ngayomi ngayemi ngayani genduk Yuli. Panjurung pandonga Ibu kaliyan Bapak menika mugi kasembadan dening Gusti ingkang Maha Kuwasa. Bapak, Ibu, ampun benten-bentenaken pundi lare mantu lan lare piyambak nggih Bu Pak. Ampun benten-bentenaken Yuli kaliyan Mas Ulung. Yuli ninggih hanetepi minangka titah saderma, minangka kodrating wanita badhe bekti kaliyan Mas Ulung Ibu.
mila saking mekaten ampun benten-bentenaken Yuli kalian Mas Unuk dipun tampi wonten ing keluarga ageng dusun Masin karo Ngasem. Mugi Bapak Suparto dalah Ibu kunangina menika sehat waras wilujeng kabagyan mulya tanpa setunggal rubeda punapa. Tegesipun kalajengaken niki foto Bapak Ibu kalian larenipun utawi foto pinanganten kalian tiyang sepuhipun. Sinambi hangentosi risan pinanganten kekalih menika niki nindakaken foto kalian Bapak Ibunipun nyuwun iti palilahipun utawi mohon izin ngaturi woro utawi informasi bilih ing dalu menika rias kados dene ingkang dipun agem dening Mbak Yuli menika nggih saking Ibu juru rias pinangantin Ibu Nona rias pengantin saking dusun Lebo Warung Asem. Mila saking mekaten monggo Bapak Ibu sedaya ingkang penasaran utawi ingkang badhe kagungan hajat monggo saged nimbali Ibu Nona rias pengantin ingkang pidalem wonten ing Lebo Warung Asem atau sakwetanipun bali dusun Lebo Warung Asem. Awit nggih Ibu Nona rias pengantin menika salah setunggaling rias ingkang sampun kondang kaloko utawi sampun terkenal. Mboten namung terkenal wonten ing Warung Asem Kabupaten Batang, ning menika sampun terkenal wonten ing Kota Pekalongan, Kabupaten Pekalongan, Kabupaten Kendal lan Kabupaten Pemalang. Lah babagan regi kados pundi, Mas? Babagan regi menika mangke saged dipun rembag wonten galerinipun Ibu Nona Make Up utawi Ibu Nona rias pengantin. Ugi ngaturaken agunging panuwun katur kadang kula Mas Didi Prapasta minangka sang subuh manggala ingkang keparing saged pratisaken lampah panggih pinanganten kanthi prigel pantes saha luwes. Inggih kula boten kalantur-lantur awit bibar menika ugi tasik wonten rantamaning adicara ingkang sampun karakit. Nggih. Menika wonten laksitacara pasrah lung tinaben. Pasrah lung tinaben menika miturut katerangan kang kula tampi niki saking keluarga pisan panjenenganipun Bapak Suparto dalah Ibu Kunaenah sak gotra kula wangsanipun sak rombongan keluarga agengipun badhetipun wakili utawi badhetipun talangi wicara katur panjenenganipun Bapak Ustadz Suwarno. Ibu dene saking hambagugati nggih saking keluarga ageng Bapak Jarno Ibu Sri Fakirah menika panjenenganipun Bapak Ustadz Antik nggih leres Bapak nggih. Iki kagem nyigek wedal monggo katur panjenenganipun Bapak saking keluarga pisan Bapak Suparto Ibu Kunaenah panjenenganipun ingkang kehormatan Bapak Ustadz Suwarno katuran jumeneng sawetawis saperlu tumuju wonten ing sasana atur pangandika. Katur panjenenganipun Bapak Ustadz Suwarno wedal sasana suwasana kasumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi
ahalan nikah wa harrama sifah wassalatu wassalamu ala man da'a ila sabilin najah Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi alladhina jahadu ila daril falah amma ba'du. Ja'alanallahu wa iyyakum minal a'idin wal faizin kullu amin wa antum bi khair. Minal a'idin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Dumateng al-mukarramun para alim, para ulama, para kiai, para sepuh bini sepuh ingkang kula mulyakaken, para bapak-bapak, ibu-ibu ugi sedherek sedaya ingkang kula hormati. Ugi dateng tamu undangan saha tamu rombongan penguntap pengantin kakung ingkang dahat kinurmatan. Ugi dateng sahibul hajah kekalih saha penganten sarimbit ingkang bagya mulya. Monggolah kita sareng-sareng memanjatkan pujalan puji syukur wonten dalam ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan, hidayah ugi inayahipun sehingga ing dalu menika kula panjenengan sami saged berkembal wonten ing mriki panggenan wonten ing dalemipun Bapak Jarno saha Ibu Sri Fakirah wonten ing acara inggih menika resepsi perkawinan. Resepsi perkawinan ing antawisipun inggih menika Nak Mas Muhammad Rif'an Ulum bin Bapak Suparto saha Ibu Konainah ingkang sampun pikantuk Nak Ayu Yulia Oktaviani putri Bapak Jarno saha Ibu Fakirah. Sholawat saha salam mugi kaaturaken datang junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, datang keluarganipun, datang sahabat-sahabatipun, ugi datang generasi penerusipun. Lan mudah-mudahan kula panjenengan sami benjang wonten ing yaumil kiamah tansah pikantuk syafaatipun saking junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang dahat kinurmatan, wonten ing mriki kawula minangkani wakil tarang atur saking panjenenganipun Bapak Suparto saha Ibu Kunainah. Kawula kapurih masrahaken ingkang putranipun ingkang nami Muhammad Rif'an Ulum. Namung saderengipun monggolah kita sareng-sareng kita pausaken Bismillahirrahmanirrahim. Bilih ingkang putra ingkang nami Muhammad Rif'an Ulum bin Bapak Suparto saha Ibu Kunainah sak menika kula pasrahaken dhateng panjenenganipun Bapak Jarno saha Ibu Sri Fakirah. Kula pasrahaken nggih Pak nggih, dipun tampi Pak nggih. Tampi nggih. Alhamdulillahirabbil alamin.
Saking penyuluhanipun Bapak Suparto saha Ibu Kunainah bilih Nak Ulum utawi Nak Muhammad Rif'an Ulum menika nyatanipun nembe kemawon niki nggih kala-kala niki Bu. Kala-kala niku kawin. Dados termasukipun walaupun niki ketingalipun ageng gedhe dhuwur ganteng maneh pisan. Tapi nyatane niki tasik bocah tasik enggal. Mila menika wonten ing mriki nggih nyuwun didikanipun, nyuwun bimbinganipun. Ingkang intinipun nggih pasrah bongkoan. Mugi-mugi sedaya kemawon dipun kula wentah sepindah malih dipun didik, dipun bimbing. Mbok menawi mangke anggenipun wonten ing keluarga wonten ing mriki supados dipun arahaken. Mbok menawi wonten lepatipun nggih ampun segan-segan bilih Nak Ulum menika sampun dados putranipun panjenengan piyambak. Dados ampun rikuh-rikuh, ampun bingung-bingung, dipun arahaken mawon kados pundi anggenipun piyambakun kersanipun saged menyesuaiaken wonten ing musapa keluarga wonten ing mriki. Bahkan sakmangkenipun kersanipun saged menyesuaiaken wonten ing masyarakat mriki khususipun komplek dusun Baran Pesaren Warungasem Batang. Para rawuh ingkang dahat kinurmatan, niki nggih sekedhik ngaturi dhateng penganten anyar nggih, penganten kekalih. Wonten ing Al-Qur'an dipun sebutaken hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Dados menawi putri utawi penganten putri menika dados rasukanipun, dados klambinipun tiyang jaler, menawi tiyang jaler dados rasukanipun tiyang estri. Mila menika menawi sesampunipun mangke wonten ing keluarga gadahan rumah tangga menika kedahipun sami-sami nutupi, saling menghargai, saling menghormati, saling menyayangi, saling bantu membantu. Insya Allah sakmangkinipun saged dados pasangan ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang dahat kinurmatan, atas nami Bapak Suparto saha Ibu Kunainah nyuwun maaf ingkang sak kathah-kathahipun mbok pilih anggenipun kita sak rombongan dugi wonten ing mriki kathah kekirangan, kehilapan, kekurangan baik sopan santun sapa sita menapa kemawon. Sedaya kemawon menika nyatanipun tiyang kathah mesti wonten lepatipun. Mila menika sepindah malih nyuwun maaf ingkang sakathah-kathahipun. Para rawuh ingkang dahat kinurmatan, kula kinten cekapke semanten kemawon mbok pilih sak mangke anggen kita sak rombongan menika sampun paripurnaning atur nggih saderengipun namun niki nyuwun maaf nggih kula sak rombongan ngaturaken matur nembah nuwun wonten ing mriki sampun dipun paringi pasugatan
ingkang kremenaken dhateng manah kita sedaya. Mila menika mugi-mugi sedaya kula menika ingkang dipun paringaken dhateng kita sedaya supados dados sedekahipun Bapak Jarno saha Ibu Sri Fakirah dados sedekah ingkang sae, dados ingkang sedekah ingkang dipun tampi dening ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Ugi kita sak rombongan sak sampunipun mangko paripurna kita sedaya nyuwun idi palillah, nyuwun pamit mbok menawi kita sak rombongan menika anggenipun menika saking mriki dugi griya kita masing-masing tansah supados dipun paringana selamat, waras, sehat, barokah kalis ing sambikala. Mekaten saking kula mbok menawi kathah lepatipun nyuwun maaf. Wallahul muwaffiq illa aqwamit thoriq. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyara waja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman katsira amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para kiai, para sepuh bin sepuh, para pepunden utaminipun panjenenganipun Rama Kyai Suwarno ingkang tansah kita dherekaken sedaya fatwa nasihatipun utaminipun barokah doaipun. Ingkang kinurmatan keluarga agung Bapak Suparto dalasan istri Ibu Gunainah. Ingkang kinurmatan keluarga agung Bapak Jarno Ibu Sri Fakirah. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin wal hadirat kakung miwah putri ingkang kawula tresnani, utaminipun pengantin kalih Kusmaning Ayu Yulia Oktaviani kaliyan Bagus Muhammad Rifan Ulum ingkang berbahagia. Sepindah monggo sareng-sareng puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bikalina alhamdulillah wa syukurillah. Dalu menika kawula panjenengan sami saged ngrawuhi, saged hadir lan nyaksiaken resepsi pinanganten kalih Muhammad Rifan Ulum putra Bapak Suparto kalian Kusumaning Ayu Yulia Oktaviani putri Bapak Jarno kanthi boten wonten setunggal alangan punapa. Mugi-mugi lelenggahan makembal kawula panjenengan semenika bekta hasanah, bekta manfaat fid din wa dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Selawat salam katur kunjuk wonten junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad alladzi turja syafa'atuhu fi yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin wal hadirat kakung mewah putri ingkang kawula tresnani, kepareng matur kawula pinangka talang aturipun adi kawula Bapak Jarno. Sepindah ngaturaken ja'alanallah wa iyyakum minal aidin wal faizin. Engko kang kaping kalih ngaturaken pambagya wilujeng sugeng rawuh ahlan wa sahlan bi hudurikum. Ugi ngaturaken matur nembah nuwun ingkang tanpa upami dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa ngrawuhi undanganipun, wabil khusus pangombyong pengantin saking Desa Masin, Kecamatan Warungasem, Kabupaten Batang. Salajengipun menapa ingkang sampun dipun aturaken saking dutanipun Bapak Suparto nggih menika Rama Kyai Suwarno. Kiyambakipun pasrah dumateng keluarga kawula supados bimbing lan bombong dhateng putra Muhammad Rifan Ulum kawula tampi sak gluntung sedayanipun boten kekirangan apa mawon insyaallah
kawula sak keluarga badhe bimbing lan bombong dhateng Muhammad Rifan Ulum anggenipun gegayuhan membina rumah tangga ingkang berbahagia. Ugi napa ingkang sampun dipun aturake saking dutanipun. Nggih menika sampun dipun aturake hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Sedaya menika kawula panjenengan sedaya sampun mangertosi bilih lanang wadok niku saling menutupi padha-padha kudu nutupi aibipun. Cara kasaripun wong bebojoan niku kerdah bisa mlumah, bisa menggurep, Bu. Kira-kira ke mantene sampean bisa mlumah terus bisa menggurep niku wajib. Nak manten ora iso mlumah, ora iso menggurep, ora usah dadi manten. Nggih Bu, ki sing manten lawas sok menggurep nggih. Artine mlumah niku kedah terbuka. Aja saling menutupi. Kudu terbuka. Pak Rendi pamitan, napa mawon pamitan. Menggurep saling menutupi aibipun masing-masing. Kawula badhe matur kalih ponakan kawula kiyambak Mbak Zuli nggih. Kawula aturi benjang sampean dadi wong wadok. Kanjeng Nabi sampun dawuh idza shallati imra'atun khamsaha wa shaumat syahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zaujaha qila udkhuli min ayyi adwabil jannah. Wong wadok tiang istri angger wis sembayang 5 waktu. Salat sedaya Bu nggih. Salat nggih. Salat 5 waktu. Poso Ramadan. Wingi poso kabeh nggih. Alhamdulillah saiki padha riyaya nggih kula niku akeh Bu ora do poso tapi do riyaya. Malah ngechat. Ora poso ngechat. Nyandang maneh. Kordeng dikumbah ora poso nggih. Angger wong wedok wis poso salat 5 waktu. Poso Ramadan. Wa hafizat farjaha, jaga farjine. Aja sampai selingkuh. Saiki si usum nang medsos. Terus wa ta'at zaujaha, bekti karo lanange. Wong wedok niku tugase setunggal tok Bu, bekti. Umbah-umbah asline wajiban wong lanang Bu, sampean ngumbahi mboten jenengan. Umbah-umbah wong lanang, masak kewajiban wong lanang, ngomong anak kewajiban wong lanang. Saasline niku. Jenengan umbah-umbah. Umbah-umbah. Masya Allah, ganjaran akeh. Masak niku kewajiban tiyang jalan kok sampean kondo bojone sampean. Wong wedok tugas wa ata'at zaujaha, bekti karo sing lanang. Nak sing lanang ngakon masak anut. Wong taat kok. Bu masak kudu taat masak. Bu umbah-umbah taat umbah-umbah. Qila laha udkhuli min ayyi abwabil jannah. Kon mlebu swarga niku jenengan milih. Pak lawang ambiya, apa lawang wali, apa lawang syuhada. Bebas qila laha udkhuli min ayyi abwabil jannah. Mlebu ke wong wedok milih lawang bebas anggone tiket VIP ki wong wedok. Dan iki rungokke ponakan kawula Yuli. Oh, besok sampean kudu taat karo wong lanang. Insyaallah angger wong wedok taat kali jalare bakal pinaringan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Sakinah niku keluargane anteng, mawaddah niku sing lanang gemati, sing wedok gemati. Gemati niku napa? Bu, sing manten tuwa gemati niku napa? Ki sebelah kene. Gemati niku digegem nang ati. Nggih, digegem nang ati. Terus warahmah niku melas. Wis kawin awit biyen wis 21 taun, 40 taun wis kedarung melas. Ya nak sing lanang kudu duwe rasa melas. Nah weruh saiki wong ayu kabeh. Krana melas wis bojoku ngene ora wis tak lakonane wis kedarung mah melas jenenge warahmah sakinah mawaddah warahmah. Bapak Ibu hadirin wal hadirat kakung mewah putri ingkang kawula tresnani. Salajengipun Bapak Jarno sak keluarga nyuwun sesamudraning pangasami. Ingkang kathah mbok bilih anggen nampi rawuh panjenengan sedaya menika kirang tata trapsila, kirang sibosita. Utaminipun pasogatan ingkang sampun dipun sediakaken mbok menawi sajaipun kirang trapsila wonten penggalih panjenengan
Bapak Jarno sak keluarga nyuwun sih samudraning pangasami ingkang sak kathah-kathahipun. Ingkang terakhir nyuwun doa restu dhateng panjenengan utaminipun para sepuh, para kiai, para pepunden. Mugi-mugi pinanganten kekalih menika diparingi keluarga ingkang sakinah, keluarga ingkang mawaddah warahmah, keluarga ingkang barokah, umuripun barokah, rezekinipun barokah, lan enggal-enggal pinaringan putra ingkang soleh lan solehah. Amin Allahumma amin. Mekaten pamatur kawula pinangka talang aturipun Bapak Jarno, bepilih wonten kehilafanipun kawula nyuwun pangasami ingkang sak kathah-kathahipun kawula akhiri hadanallah wa iyyakumul afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inggih waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi gamblang tatas titis tetes atur pangandika saking panjenenganipun Bapak Ustadz Khatib minangka duta saraya utawi talengen wicara saking Hamenggo Gati panjenenganipun Bapak Jarno Ibu Sri Fakiro. Matur nuwun katur dumateng panjenenganipun Bapak Ustadz Khatib. Bapak saha Ibu ingkang tansah bagya mulya, nyuwun wedalipun sedasa menit malih saderengipun mangke hiburan saking Farid Putra Production utawi Farid Putra Musik nggih pimpinan saking Bapak Heri saking Dukuh Kebaran Pesaren Warung Asem. Ibu bapak nyun sewu menika Om Gareng badhe lewat, monggo kursinipun nyun sewu sakitipun geser rumiyin supados mangke anggenipun Om Gareng lewat menika boten kangelan. Oke, Pak. Hey! Roeng! Hae, hae! Oh, yeah! Oke! Ha, ha, ha! Cek cek. Ku coba-coba melempar manggis ku lempar. Yo Ger disalami kabeh Ger. Nggih. Yo kok iso cipika-cipiki piye Bes? Coba melamar gadis. Yo paring hiburan rumiyin Ger. Saderengipun mangke musik saking Farid Putra pimpinan Bapak Heri saking Kebaran Pesaren Warung Asem. Samane Nggih Bapak Ibu sedaya monggo berdiri. wong tuwa rabi perawan prawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke. Iki piye iki piye iki piye hey hey wong tuwa rabi perawan. Ya ditata sik Ger. Nggo saderengipun paring kelipur kagem masyarakat desa Kebaran Pesaren RT sekawan RW sekawan Warung Asem Batang. Manuke cucak rawa cucak rawa dawa buntute sing akeh wulune goyang yen digoyang ser ser aduh penake yen digoyang ser ser Gaya bebas sik Ger. Mau gaya formal sampun yen sakniki gaya bebas. digoyang ser ser aduh penake. Nggih, waduh penake.
Cek. Dicek iki. Kudu dicek kok malah bom ku. Halo. Halo, kualik apa bener Bu niki, Bu? Oh, ora muni barang berarti niki kualik napa mboten niki Bu? Halo ning isor iki miki. Cek. Halo. Cek. Nggih, wis murni alhamdulillah. Suarane jan kaya wong dodol tahu bulat ya, Bu. Iya, apa Kaya iku? Renyah temen. Renyah tenan. Matur suwun Kang operator kerjasamanya. Iki Nggih. sone arane apa, Kang? Hah? Sone arane apa iki? Raja Wali Audio, betul ya Mas? Raja Wali Audio. Alhamdulillah kepenak tenan nih Padalang ya. Nggih. Alhamdulillah. Tak bonusi solar Kang ya, Kang. Nggih. Njupuk dhewek Pirang nang liter? pom bensin. Oh, njupuk dhewe. Mbok kok sing bayar sapa? Garenge apa sapa mangke? Yu Darsina Sugeng Dalu yu. Nggih. Bu, ditimbali Bu niki, Bu. Sedulure nyong. Sedulure dari Kesesi. Iya. Nggih. Alhamdulillah. Padalang. Nggih. Niki pangombyong tamu undangan saking pundi? Saking Desa Masin, Kecamatan Warongasem. Leres Bu nggih? Nggih, Masin Warongasem. Warongasem, Batang? Nggih, sama-sama Warongasem ning benten dusun. Niki dusune Pesaren mriku sing keluarga besan dusunipun niki Masin. Pantesan kok piantune ayu-ayu. Nggih. Sing lanang yo ganteng-ganteng kaya garenge. Iya, garenge. Ayo ora Garenge ketriman. mboten ganteng Bu nggih. Nggih. Ganteng kadhe ngendi ya kadi lahirnya. Saking lahirnya pun ganteng, Mbah. Bu. Alhamdulillah, Padalang. Nggih. Niki saderenge kula guyon matur saithik, kula Nggih. tak uluk salam rumiyin mumpung Nggih. ketemu sedulur saking Warongasem. Warongasem Nggih. Masin karo Pesaren Nggih. ugi tasik none nggih bibar sawal Leres. nggih. Mergo salam Idul niku Fitri. padha wae dedonga nggih Padalang. Nggih. Mumpung kepethuk umat muslim ya kudune saling mendoakan. Nggih saling Pun. mendoani kang sae. Tak salam rumiyin nggih, Bu. Nggih salim Nggih, Pun. salam riyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketingalipun kok kirang kompak Oh, dhisik nggih. kaya ora kompak kabeh ki Nggih. jawabe. Kirang Kudune sing kompak. kompak dengin Padalang ya. Nggih. Arep ngendi yu? Ibu, mangke Bu nggih 10 menit malih, 10 menit. Mangke foto-foto nggih 10 menit Nggih, malih. sak pindah malih Padalang. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nah, kaya kuwi. Nyong anggar lungo jawab salam kompak kaya iki nyong didei kemutan ora kemutan setoran Mekar ya Iya, Padalang setoran ya. Mekar, setoran Kur, setoran BCA. Saking senenge Saking saleh. senenge. Alhamdulillah niki berhubung pangombyonge wis rada rabetan niki wonten tumplak ponjene mangke Padalang. Oh nggih, mboten terus Oh, apa mboten. mboten wonten. Nggih. Oh nggih. Heeh. Niki tilikan nek cara niki tilikan Padalang. Leres nggih. Heeh, alhamdulillah. Pun, Nggih. monggo Ibu. Ibu, mangke Ibu wong tasik wonten hiburan Om Gareng karo Farid Putra Musik kok badhe kondur. Mangke kan wonten foto keluarga juga, nggih. Oh, nggih mboten napa-napa. Heeh. Niki sampun selesai napa dereng? Oh, dereng, nggih. Badhe tilikan riyen apa badhe garengan rumiyin? Hah? Pripun Bu, badhe tilikan riyen apa? Oh, garengan riyen. Ibu nyuwun medalipun 10 menit, Pun. Ya wis 5 menit ora usah kesuwen. Nggih 5 menit mangke jenengan tilikan terus mangke foto keluarga. Eman-eman nggih. Oh, leres Nggih, pun dibayar nggih buat tampil eman-eman mangke. Nyong ya 5 tak- menit, 5 menit. Nyong ta ora apa-apa badhe nyarek keringet. Seneng kok awakmu kok. Alah Iya. ya manggon agen pada tilikan kae, agenan sing enehi. Iya. Monggo Bapak Ibu sing badhe tilikan monggo niku pun disiapke nggih. Secara otomatis mawon mergo mboten wonten daftar ingkang dipun waos nggih Padalang Nggih, nggih. mboten wonten aturan kados menika kula wau, boten Nggih. dipun aturi. Padalang Nggih. niki langsung mawon kripik gedang kripik Kripik telo telo, sithik sithik edang edang, waton waton roto. roto. Mergo niki Kita. wonten Mas Farid Lahir. Putra Musik nggih Nggih, saya leres. pelayar. Om Kombor konten kreator. Leres. Nggih. Heeh, pun langsung mawon nomor loro Padalang. Nggih. Mas kaya ora padha ora betah.
soalnya orang kondangan Rika ya Kang. Kondangan gue saking akeh Kang. Kodane langka, kondangan yang aduk-aduk. Tadi kapura banget nek nyong orang kondangan Rika ya Kang. Rika ketemu karo nyong ya aja melengos ya Kang. Tetep nyong karo Rika ki sedulur Kang. Mung bedane ki siki nyong ora teng kondangan Rika Kang. Ngapura Kang. Uh-oh. Akan harapan, duit dan jabatan, lalu cinta memang tinggal pilihan. Aku udah susah, alas saingan, asingkin mundur berbohong pasaran. Tangan mataku mahatis namun-namun, memikir ikau jadi yang ingat aku. Janji setiamu sampai kau batas umur, tapi ternyata ikau malihi aku. Akan harapan, duit dan jabatan, lalu cinta memang tinggal pilihan. Aku udah susah, alas saingan, asingkin mundur berbohong pasaran. Tangan mataku mahatis namun-namun, memikir ikau jadi yang ingat aku. Janji setiamu sampai kau batas umur, tapi ternyata ikau malihi aku. Rika, sengaja kau tidak kuperkenalkan kepada keluargaku. Maksudku, aku tidak ingin menyinggung perasaan kakakku. Soalnya dia belum punya pacar. Begitu juga aku, Roma. Maafkan aku. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke, saeng-saengke ya mesti kalah. Tak oya aku ya ora mampu, mongso kuatku mencintaimu. Ku berharap engkau mengerti, di hati ini hanya ada kamu. Terbangan terbangan tinggal tahu tiru berdain, ding pikir stong pikir dain, dil pikir stong pikir bain, kita yang pikir stong nil baru tiru dain, dain terbangan tinggal tahu tiru berdain, ding pikir stong pikir dain. Dil bikis dong dikir bain kita yang bengkis dong nil baru tirodang.
Nggih Bapak Ibu paring tepuk tangan kanggo Om Gareng. Nggih. Luar biasa hiburannya. Nggih, alhamdulillah paripurna menika panggih pinanganten dipun lajengaken kula meniki panabi pasrah lan wonten hiburan saking Om Gareng. Tegesipun kula minangka pawara nyuwun pangapunten wonten ing puputing atur nika sakmangke sagedipun lajengaken kalian Om Kombor minangka MC saking Farid Putra Musik pimpinan Bapak Heri. Monggo Om Kombor saged siaga ing karya utawi saged mempersiapkan diri. Kula minangka hira nyuwun pangapunten hambuk bilih wonten kirage drap sila kirage tidak tanduk tuwi totok robo kita lek wicara kisruhing parama sastra. Kula nyuwun pangapunten kanthi Syekh Samudra Pagaksaba. Semoga kita sarangan dipun pungkasi lanjut cara menika kanthi waosan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur nuwun saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.